Islam sudahlah terang asal jauh dari
Panggilan kami tujukan kepada Mas Yuda. Sekali lagi, panggilan kami tujukan kepada Mas Yuda untuk segera masuk di kombongan. Ing awak sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salabare sakarat latar mati nuli padang ning kuburan cetakoni arani pun kantap kono
tinggi gunung ya nona kampung Melayu sarung palekat di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung-mendung menjahit jarum benangnya ikan jarumnya putung hati yang putung sapa sing ganti ngawaru ono pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran senajan to padha sambat ngaruwara wis ra ono sing melasi sapa-sapa mung kejaba malaikat kanggo maga ale teko tata-tata arep lodo Dawatiya neraka ing pitung warna dan jadango suwarga kang tumpang saka pertukane saputus sopan datekanan opane kersane Allah miwarido lakoni ing salat lima lanang lakoni Ramadan iku ya poso ngelmu iku ayu kaya widodari ngulit maya kaya ndok suwari di namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo kanggo upaya kanggo belani agama Islam ingkang ngerti luwih mulya saking apa kejaba saking agama mula kita enggal padha angupaya yen kersa enggal bisa uga kena coba